Arep tukang jaga ngene iki ning lebih mengutamakan keramahan daripada kenakalan. Ya, yen ngono aku tak bali Joko Pengalasan Bagong. Oh iya Bagong. Aku tak bali Joko Bagong Pengalasan, Joko Bagong Pengalasan. Jenengku mulak-malik. Iya wis iya aku ngaturake panuwun. Nggih Bu Kulun, kula ingkang abdipun Bagong. Wah, lah kok dadi sandangamu. Bareng dadi sarta sinampiran kewajiban jaga kayangan lah kok dadi wah ora ketang sithik ya mundak bagus. Panjenengan ngece kalian kula Bu Kulun. Kula mboten mindak bagor bagor piye? Bagus babar belas Bu Kulun. Ayo minggir jaluk dalan minggir. Titi Tondo kakate ngarang Trisanya Purnama Sasi Kilar-kilaran nang tengah latar milang lintang Bima Sekti Patupate ula lanang katilo tulo-tulat milap ing paradya Inusita pamapramiskara karana kitu miyung jaman purwa Pinardi tameng larata mangke kapasaran ing gobita tanpa renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung Sang Purwengka Anenggih punika wangke minangka dadi purwakaning kandha sarating mangke imbang-imbang ana tan sami kejawi amung gumelaring paduka ing Karang Kadempel ya ing Klampi Sireng punapa midhastan padukan Karang Kadempel awit ing mriku bumi subur sadengah wulu wetu ngrembuyung gegodhongane hambyet woe nganti kaya manglu-manglu awit pitane Binastan Klampi Sireng awit ing mriku wonten awit klampi ingkang ngulesipun cemeng. Nadyan namung wujud padukuhan sinten ing minangka dadi makuthaning pagudha padukuhan ing Karang Kadempel. Menika ta warnane pamonging para Pandhawa nama iki ora Semar. Ya Badranaya, ya Saronsari, ya Dudha Manangunung. Risa juga lenggah madaning pendapi. Katingal mangu-mangu penggaling Lurah Semar, dupi mulat sawanipun ingkang putra kekalih Kilurah Nalagaring Sumawana Kilurah Petruk Dadoguralan dupi mulat sawanipun ingkang putra kekalih mila sigra marwani pangandikan Kilurah Semar Badranaya andangu sawanipun ingkang putra kekalih Sikra tanggap ing gati Risana Nalagaring tuwin Kilurah Petruk Sedya mangarsa ngersaning Kilurah Semar Badranaya Dados kemawon wijining pangandika Kilurah Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan
Itorum kasilring samirana mre Om Sekar Kadung Ongas Gandanyo Om Maweraras renaning driya Om Legegek sadulita mel. Wong tak delok mau iki ketoke sedih kok bareng eneng kreativitas saka kanca-kanca padukuhan Karang Kadempel kok begijikan ya, Tru. Bapake ra ngono kuwi, krungu swara gending, swara tembang sing dheke seneng, mesti ora bakal kene arep wis tuwa terus begijikan. Iki mau ora kanthi kanyono-nyono seka nek ora kleru. Gending rujit. Kethuk kerep kena ngarang-arang. Tendang. Mangkelake ora. Iki mau jenenge gending paseban. Wah, paseban yo kuwi apike nganggo lasem nem. Iki mau jenenge paseban, gending paseban, Pak. Medune iki mau digarap diganti dayoe teko. Wah, ditemoni. Dayoe teko gending ya mir. Wah, jan. Penak tenan pancen do pinter-pinter tanggap marang suasana. Monggo lek ku ngabari mung nganggo sing nganggo HP kuwi WhatsApp. Wis do cukat cakut trampil terginas. Anggere bar do madang pikirane do padang. Dikon ngopo-ngopo mesti cek-cek. Anggere ora madang-madang. Semene kok goblok kabeh. Ora ngece lho, Pak. Kanca-kanca pakumpulan Karang Kadempel iki arep kaya ngene iki SSN. Sarjana seni. Sarjana seni oke lulus wis kesuwen. Are lulus pancen pinter-pinter. Ning le lulus kesuwen mongko do nganggur. Kepinterane menguap. Bali goblok meneh. Sembrono kaya ngono iki. Arep kaya ngene iki ya rombongan. Iya. Lho gareng wis slamet. Pangestune bapak sehat. Kebutuhan sak bendinane kecukupan, Pak. Syukur. Sing wigati kuwi wong urip kuwi ora usah ngrangsang. Gegayuhan ora usah werna-werna. Sing jeneng beras gula teh lan sak piturute ngomah kudu ana. Nggih, Pak. Mergo panjen kuwi nggo kebutuhan. Perkara duwe pepinginan apa-apa jaman saiki diampet dhisik.
Diampet obat mencret. Kae diapet ya. Heeh. Ora sanduwe gegayuhan sing mulu-mulu. Nggih, Pak. Butuhe anak kecukupan, bojo sehat, kowe ya waras. Kuwi wis apik banget. Nggih. Karo ngenteni padhanging swasana, aja kendhat tansah taberi ngucapake syukur ngersaning Gusti. Nek perlu pendak bengi tangi turu gregah njupuk banyu wudu terus tahajud ngagengake asmaning Gusti. Uripmu saya temata. Nggih, Pak. Ngestukake dawuh, Pak. Gareng kok kon salat tahajud. Wong asar kowe kleru. Kowe rak mbiyen ora sembrono saiki wis pinter kok ya rumangsamu padhake. Tepro, Petruk. Padha raharja, Petruk. Ilujeng, Pak. Bekti kula kunjuk. Lah, anggere krungu suarane Petruk iki gandem. Petruk wonten dawuh, Pak. Padha raharja sak praptamu tansa punayung kawudaten. Nireng sambi kula bekti kula kunjuk, Bapak. Wah, jian gandem arep. Gedhe gandem cilik kemo. Semar iki jane wah, bareng nyuwara anak-anakku iso gawe lega. Piye Petruk ngomah? Sae, Pak. Anak sehat, bojo sehat, kowe dhewe waras. Wah, wis ngono kuwi. Mula padha digatekke ngendikane Bapak. Nggih. Kaya sing tak omongke karo Gareng. Aja tansah kendhat olahraga. Nggih. Mergo kuwi ngunggahke timun. Apa, Pak? Ngunggahke timun. Imun. Weh, ora anggote, ora. Timune arep munggah ya men, arep medhun ya men. Ayo kuwi iso menangkal. Waduh. Saking penyakit yang bakal mlebu ning awakmu. Nek awak sehat ki penyakit ora mempan. Kaya bapakmu iki. Tuane semene rung tau dicokot nyamuk. Rung tau cokot nyamuk. Wah, ora cerdas. Dome lemut kae temancep ning awake bapak ora cerdas. Ora kok perkara bapak ki sekti ora, ning mergo bapak ki kulina prihatin. Nggih. Kulina tapa brata. Kulina poso. Kulina ngurang-ngurangi, kulina cegah dahar, cegah ngunjuk, cegah sare, cegah dedet. Cegah dedet. Nek cegah dedet ki kaya saben dina. Ha, ayo kuwi. Klebu lelakon ah. Heeh, Pak. Nggih. Napa sing dikendikake Bapak ajeng kula istokke dawuh. Jane niki napa to, Pak? Wayang Sliman bengi iki lakone pancen pamundutan dadi aja dianggep iki lakon pakem. Ning iki pancen lakon gaweane ingkang ngersakake. Ngono? Bareng aku mbagekke kowe, mbagekke Petruk kok dadi kelangan kaya ana sing ora tak bagekke siji. Anakku Bagong. Demben ana seminggu kepungkur pamit karo bapak. Nginep nang kene sewengi. Bagong esuke pamit arep golek gawean neng kutha. Nggo samben le dadi abdi dalem negara Ngamarta. Bareng aku buka lemari sertifikat BPKB ora ana. Digawa Bagong kabeh. Bocah kok nekate kaya ngono. Sertifikat, ayo Karang Kadempel kene. Pula edan Bagong ki. Jembare kaya ngene. Digawa kabeh. Waduh, amengko nek digadekke piye Pak nek upama dienggo sangu? Sing jeneng wong tuwa ki goleke apa-apa ki dienggo anak. Dadi upama Bagong nyolong sertifikat lemah BPKB kendaraan.
Kendaraan sing ngendi, Pak? Becak kae. Oh, BPKB kok becak? Becak kuwi ana BPKB-ne padake. Mergo kae mesine motor. Wo, sing betor kae to, Pak. Suwe ora tak nggo. Tak modif. Waduh. Ban mburi tak naik ban stum. Kejaba iso nggo angkutan menungso, uga iso nggo apa? Ngremuk krikil. Oke. Tekan seprene Bagong kok urung ngetok iki jane bocah iki golek gawean apa? Kok kek menggo dalan. Ketemu karo kanca-kancane mbiyen sing seneng keplek main dadu. Umbul lan sak piturute. Layang-layang omahku didol dinggo syarat golek gawean we ora apa-apa. Lah nek mung dinggo nuruti hawa nepsu main apa ora kelangan. Ya mugi-mugi mboten. Bagong niki kadang kala ya sok waras ya sok edan. Mula pas budal golek gawean iku ya muga-muga Bagong niku waras. Pancen sing tak jaluk kaya ngono ora kendhat nggonku nyuwun marang kersaning Gusti. Gandeng Bagong ki butuhe luwih akeh tinimbang kowe mula wis orane nek dheweke tumuli budal golek gawean. Muga-muga entuk gawean ingkang sakmurwat, muga-muga entuk gawean sing pantes kanggo adimu Bagong. Ya sing tak jaluk ya mulih. Upama entuk gawean kuwi adoh parane ya eling karo mula bukane, eling karo bumi kelahirane. Karang Kadempel kene iki bumi Mutagedhi Bagong. Mula ya dheweke mesti mulih. Ora ketang tilik wong tuwa, ora ketang munjung wong tuwa. Aku ki ora diwales apa-apa, ora bakal nuntut, ora bakal njaluk. Waton anak ki do ngerti karo wong tuwa, wis dadi swarganing wong tuwa luwih-luwih. Nek anak kuwi padha mbangun miturut karo wong tuwa, nindakake dawuhing wong tuwa, ora nate meranggal karo rembuke wong tuwa. Kuwi dadi swarganing wong tuwa. Luwih-luwih nek ning njaba ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama, ngerti sokan sakun. Wong ora dong ngarani sopan santun kuwi padha karo mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek arep duwe anak bagus, arep duwe anak sugih, saben dina iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa nek kelakuane merusal bedugal, ora ngerti unggah-ungguh. Wong tuwa kaya wis anguk-anguk lawanging swarga tole. Nggih, Pak. Sasaget-saget kula nggih ngoten. Anak-anak kula ya tak didik kaya ngoten nek liwat ning ngarepe wong tuwa ya nderek langkung kula nuwun. Mergi sakniki budaya kaya ngoten niku wis ora ana. Kula niku ya sok sedih nek nyawang teng arep omah tengok-tengok ngelapipit terus ana bocah liwat tanpa nderek langkung. Ora muni lamit Pakde, kula nuwun Pakde, nderek langkung Pakde. Wah, kaya niki teng ati niku lara. Mongko biyen niku budaya kula lan panjenengan menika saben dina dilakoni dening wong bocah-bocah niku. Ning merga saniki saya suwe teknologi saya modern ya wis terus budaya ditinggalke. Mongko wong niku nek wis kelangan budaya niku bakale ya ora apik. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya pasrawungan, budaya ana ing omah, budaya ana ing jaba menika kedah dipun tindakaken. Nek wis ora dienggo menungsa kelangan budaya menika ngembane uripe tanpa beda kaya dene kewan. Merga kewan niku ora butuh budaya, ora kenal budaya. Wah, apik. Gareng ki nek omong pancen bener. Lambene apik, ya mung matane sing ra apik. Rasah nesu ora karo bapak ya kuwi santai. Niku. Wetro arep matur apa? Mboten matur napa-napa. Lah kok lambene klam-klecem. Ngemut banggula, Pak. Dilepeh. Ngemut kok suwe-suwe. Marai gula darahmu munggah. Pola celeng ki. Kemamplak nang gitoke.
Asalahe ning ngarepku ora. Wah, mbang gula kok diidokke ora. Ya nyun ngapura. Wah. Ya wis, muga-muga dina iki anakku Bagong teka. Muga-muga dina iki anakku Bagong wis rampung le golek gawean terus entuk gawean terus iso digunakake nggone duwe niat golek sandang pangan nggo nyukupi marang kulawargane. Mugi-mugi ngaten, Pak. Iya. Semulire seka bali titioni gandayani kocap kacarita dereng dangu anggen sami Mbalwacana kasaruh ingkang mandhap tuwin ingkang mlajar saking katebian kanthi ajele-jele kaya wis datan kiyat angampah raos kapang jroning gali pangudas maraning nenggih ki ora Bagong kang nyumurupi ingkang Rama ki ora Semar lenggah wadaning pendhapi. Alah, Pak. Bapak. Aku sowan, Pak. Aku wis bali, Pak. Aku kangen karo sliramu, Bapak. Aja dinyanyake lho, Gong. Engko ora entuk den kok. Malah, Pak. Bagong. Nggih, Pak. Bocah kok pintere raja, Mak. Meng ngekep bapane nganti nuklekke kursi. Kowe iki nek ora gawe aku tuna kok rumangsaku ora. Saking kangenku maring sampeyan, Pak. Cahyamu kok malah saya pading. Mame kopen, Pak. Syukur. Syukur. Selaminipun kula golek gawean mangan kula jan ora kaya nyenengke, Pak. Ya syukur. Awit entuk sangu sertifikat kalih BPKB. Niku nggih kula gadekke dienggo nganu menjaga kesehatan kula. Iya. Ora apa-apa. Gadekke ora apa-apa ning sesuk dijoli. Hah? Sesuk dijoli. Sesuk nggih manepun kula sugih. Lek arep sugih ki kapan? Mangsaku kok janji kok mung waton nyelekep ora. Piye? Entuk gawean apa ora? Pengestune Bapak kula pun nangsal gawean, Pak. Syukur, syukur. Gawean endi? Kula tak crita perjalanan kula, Pak. Iya ora apa-apa. Mboten kesuwen to? Ora. Sak penakmu. Kula njujug wonten ing pedamelan ingkang nalika semanten mengutamakan wonten ing kepinteran komputer, Pak. Waduh, komputer wis rada, Pak. Nah, bareng dites niku kula kan buka Likitop. Apa ngarani wis ra iso kok ya. Buka apa? Likitop. Likitop ki sing dibuka ngono, terus kene ana layare kaya film. Terus kene ana nun hurufe. Hurufe Jawa. Jawa apa? Likitop zaman apa hurufe Jawa? Hurufe ya abjad. Heeh. Lah teng mriki kula buka. Teng mriku dites kalih petugase pabrik rika. Niku kula urupke, Pak. Ceklik ngoten. Saora-orane kula nate dipun
diajari kalih putu sampean. Wo. Dolanan iki to, kula ceklik ngoten terus kula sambungke ke warnet. Ngopo ning warnet? Sing iso dienggo ndelok apa lho, Nduk? Internet. Ah, internet. Wah. Langsung kula buka Pornhub. Tendang dasmu kowe. Menungsa ora tatanan. Ha isaku meng kuwi. Bareng ngoten ditiliki karo sik ngetes. Lho. Kok seperti ini? Pergi kau. Ning kula metu ora ketampa. Weh. Ha terus ana bengkel terus rame banget. Sajake anune apa jenenge petugase kurang. Ayo karyawane. Bisa bengkel? Bisa. Aku coba dites nanti diterima kerja. Oke. Dandani motor Honda 70. Weh. Angel to kuwi. Angel Honda 70 motor kuno kok. Nah, tak bongkar terus. Wah. Bareng tak bongkar terus tak pasang meneh. Dicekleke iki mlakune mundur. Seneni aku karo petugase. Kon lunga meneh. Ora ketampa. Madang aku. Ha iya. Ha entuk gadan sertifikat to. Ha iya. Pokoke dukai madange ha ta. Sing penting awak sehat. Ha iya. Ah terus bar kuwi fotokopi. Weh. Nang jalan Jodipati lho, Tru. Kidule Kasatian Dorene Werkudara. Ha iya kan ana buka fotokopi to. Ha iya. Fotokopi Gemaripa. Ha. Fotokopi kok jenenge Gemari. Nek ngono difotokopi, aku ya dites. Heeh. Kok fotokopi sak buku iki kuliah tulisane kewalik kabeh. Tundung meneh aku. Ya jan angel ya, Gong. Angel tenan golek gaweane. Wong ki sadar aku terusan. Ternyata wong bodho ki pancen wah ngrekoso. Mula ora ana nek wong bodho ki golek gawean ya angel, ya ora arep dadi wong duwe ya kangenan mergo ya uteke terbatas. Heeh. Bar kuwi kowe mlaku ngidul aku aneng jalan Sawo Jajar, cedhak Kasatriyane Ndara Nekula. Heeh. Nang kono ana omah, Tru. Ah iya. Anggere aku liwat ki suarane ceduk. Lampune abang biru kuning. Mubeng. Oh. Tulisane daun laut. Wah iya. Terus aku mlebu niki nggen apa? Niki latihan nyanyi. Wah, aku nang kono daftarke pemandu nyanyi. Oh. Aku kok ganti rok. Karo kok ngkai benges, karo kai apa jenenge tank top. Iki kok ngopo aku? Kula ki lanang e. Mlumet meneh aku. Wah. Angel golek gawe ya kok. Angel aku. Heeh. Rong dina dodol es. Weh. Saking bingunge aku dinyewa gerobak dodol es. Lagi entuk pembeli loro. Heeh. Juruhe kecemplungan laler. Ha iya. Wis bacot dilek karo pembeline. Wah wis gelas dibanting, njaluk kerugian lan sak piturute wis pokoke rekoso aku. Terus aku delek-delek nendi? Nang dalan. Dalan apa? Nang jalan Plongkowati. Wis cedhak Kasatriyane Ndara Abimanyu ya. Heeh. Nang kasan Plongkowati, wah jan luar biasa tenan. Ah iya. Nang kono ana tulisane PT Sejahtera Damai Berkarisma. Oh, PT Sejahtera Damai Berkarisma utawa gede banget tulisane SDB Security Services. Apa? SDB Security Services. Service limoco, service. Nang kono aku daftarke niki niku napa niki? Nang kono kuwi jebul jasa pengamanan. Oh, terus apa jenenge? Sekul kuwi lho, security. Daftarke aku. Wes dites awakku sehat ora. Alhamdulillah, Pak. Wes. Get ora.
Alhamdulillah aku ketampa, Pak. Aku saiki dadi apa jenenge iki? Pangkate sak dhuwure. Pokoke sak dhuwure nganu, Pak. Aku sak dhuwure Pol Kapolsek. Oh. Apa? Satpam. Awang aduh goblokmu. Aku tukang jaga saiki, jaga keamanan. Dadi ngendi-endine ana bab sing ora apik lan ngutawatirake. Iki aku sebagai keamanan kudu iso gawe tentrem, Pak. Kuwi apik kuwi. Kuwi becik. Lan kuwi jenengake. Lah iki aku dikei seragam abang putih. Lho kok seragame SD iki piye? Anu wis udu abang biru ya. Biru putih. Kathoke biru, lambene putih, ndase biru. Lah pancen. Pancen caidan tenan. Apa ana satpam kok kathoke putih? Apa? Kathoke biru ndas lambene putih, ndase biru ya apa ora? Kuwi, Pak. Mula aku rawuh anu sowan bapak iki ngabari nek aku wis sukses entuk gawean, Pak. Ngono. Ora negara ngamarta, ora kasatyan Jodipati, ora kasatyan Madukara sawu jajar bumi Ratawu. Nek ana masalah dan membutuhkan keamanan, aku saguh ngamanake. Lumantar PT SDB ku mau. Ya apik-apik. Syukur nek ngono tole. Aku melu seneng. Muga-muga donya iki tetep tentrem. Men aku ora ndek gawean. Wah, tendiang sisan kowe. Ya saura-urane sing digayuh ki tentrem perkara napa-apa ki dadi gaweanmu. Meng kari ngenteni wae ngarepan kae wis tak tulisi. Wo. Keamanan servis PAM. Lho, kok banyu bareng? Servis PAM, keamanan Bagong menyediakan keamanan, ketentraman dan kue lapis. Edan tenan. Ben aku ya bingung iki masane. Ngene iki wae tekan 2 jam wis beres. Iya. Terus kok masalahe piye? Wis. Piye iki? Piye? Ya kowe mau, Pak. Aku wis entuk gawean iki mung kare ngenteni ana wong menehi gawean karo aku, kon nentremke apa ta apa? Wis ora ngomongake apa jenenge keamanan sing kerusuhan sing dilakoni dening menungsa nadyan kutu-kutu warang atogo. Dok rusuh. Aku sing wajib ngamanake pokoke, Pak. Bagong malegang legong ngelingono satriya Wiratamtama ing dereng ngantos paripesame Mbak Wacana. Kasaru rawipun Sang Hyang Pikula Narada ingkang tumiyup saking dirgantara karya cingak kang samya mulat.
wong mati jagat kinamong mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amraganggeng awita denceng-dencengan ora kanyono-nyono lah kedhak ana ing Karangkadempel kowe padha slamet Kaneka Putra awar kencang warudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Kakang Semar nggih tansah pinangan kawidatan ring sambi kula sowan kula tebisake beda bekti kula kunjuk Kakang Ismaya iya tak tampa pangestuku tampanana lha mun dinggo jimat paribing dayana ning kasantosan Bukul Narada bekti kula kunjuk nala gareng lun tampa pangestu lun tampanana kula pun dinggo jimat paribing dayana ning kasantosan dipun sekejaken anggenipun ayo ora kurang prayoga bekti kula kunjuk Bukul Petruk ulun tampa pangestu lun tampanana kula tampi dawa sami-sami pulun dipun sekejaken anggenipun lenggah ayo wis ora kurang prayoga beneran rada udah nganturaken bekti nggih tekan Bagong mesti ngawur iki rak merga saka paklinan ulun ya ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Bagong kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan Narada eneng apa lah kok dadi sumengka sowanmu sajak kesusu tekan ning Karangkadempel apa saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening Manikmaya menika ngaten Kakang Semar estunipun anggen kula ngabiyan rasa paduka Kakang Ismaya menika sejatosipun namung dipun utus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti kinen ngaturaken bilih dinten sak mangke kayiwangan nembe geger perkara apa saka pakarti ning Manikmaya dhewe apa pancen ana wong kang ngrabasa ning kayangan kekelempanipun para Nalindra Yaksa wonten kalih Nalindra Yaksa ingkang ngetapaken sangganing para wadyabala minggah wonten ing kayiwangan nedya ngrebat dhateng pawaosipun kayiwangan ingkang dipun asta dening Adi Pramesti Manikmaya mila tumunten samangke para Jawata anrenggalang kridanipun Yaksa kalih menika kala wau ewadene para dewa sami kawon kampracondang kendang kontal kamprapal awit kasektanipun Yaksa kalih ingkang ngrabasing kayiwangan menika kala wau tumunten Sang Hyang Manikmaya dawuh kaliyan ingkang Raka inggih rahipun Narada supados sowan wonten ing Karangkadempel matedhaken timbalan Yaksa menika mboten badhe saged mundur saking kayiwangan menawi mboten wonten jago titah swantah ing kedah minggah wonten ing kayangan kosek lah kowe golek jago kok ning Karangkadempel inggih amargi ingin dipun jawuhi dening Sang Hyang Manikmaya menika mboten sae kejawi namung putra panjenengan inggih menika pun Panakawan Bagong Kakang Semar ing kagyan empit-kempit dosang reknaning bawana waduh wah glelenge kepati-pati iki to lah kok dadi Bagong dadi jagoning dewa kon gawe tentrem kayangan kon jaga kayangan iki piye karepe iki ulun dhewe ya ora ngerti nala gareng merga iki dawuh Sang Hyang Pramesti Bathara Guru lah Gong ngapa midhanget sabdaning Hyang Pikulun Narada apa ora wis krungu nek ya ora arep tak saguhi lho sebabe apa kita kok ora saguh teken kontrak saiki nek meng kongkonan ngono kuwi njaluk tulung ki wae ditulungi ya ora krasa dilabuhi ya ora krasa jaman saiki niku wis angel wong labuh kok ming tanpa apa-apane saling ngaten kula saguh munggah wonten ing kayangan ning ya kuwi kudu ana imbal balike apa dewa ora bakal wegah maringi marang kowe pun sak kersane dewa le maringi
Ning nek kula maju ana peperangan ora basing yaksa loro nika niku tataane nyawa. Pun saniki mang penggalih. Nek wong tataane nyawa niki terus nuwun sewu, ukurane ditimbang karo Raja Brana Picis. Bedor. Raja Brana Picis. Pira wis jajali? Kula tak takon. Pira? Ning mboten ajeng kula imbangke. Napa sing dadi dawuh dewa kula estokke dawuh Gandeng Bagong niku wis nyambut gawe wonten PTSDB. Kula membawa nama supaya tetap baik dan membawa nama tetap harum. Saengga kula tetap lestari dan kula nyambut damel wonten ing mriku. Ya wis sakarepmu. Ning sing wigati kowe munggah ning kayangan. Diantu-dantu dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Sowanmu ning kayangan Suralaya panjenengan tindak rumiyin. Kula tak ganti kostum. Engko nek pun kula ganti kostum, ganti klambi kula nyusul teng mriku. Ya, aja citra ya Bagong. Mboten. Kula mboten ate citra. Estu kula mboten ate citra. Kula mesti nusul. Bagong nek pancen kowe niat tenan ya lakonana. Sabar, Pak. Tenang wae tak petunge. Sapungkure Betrata aku mesti bakal metung-metung. Ning aku mesti sagok munggah ning kayangan. Nah, nek pancen sagok, ulun tak kondur dhisik ning kayangan, monggo kowe nusul marang panjenengan ulun. Nggih, Bu Kulun. Kakang Semar kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bathara Daja kaya bocah cilik. Pokoke sing kudu mbok lakoni, wong ki nek njejaluk tulung mongko kowe bisa nglakoni. Kowe dadi wong sing pancen pinter ngrampungi lelakon mau. Luwih-luwih kowe struding dening dewa kuwi aja sok nyuwun sesulih apa-apa. Nek diparingi ya matur nuwuna teges kowe rezekimu ingkang kalal. Ning nek ora usah gresula. Ora usah gresula merga percaya Gusti mesti bakal paring liru lawan kowe nggon wis nglakoni kabecikan. Siapa? Mangka tak sangoni Basuki nir ing Sambikala. Nek Basuki tok ora sanak bojone sangokke isan, Mbak. Aja Basuki iki tegese tak sangoni pangestu. Nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Kewajibanmu dilakoni sik ora sembrono. Sembah nuwun. Ayo ta, Kang. Aku njaluk pamit ya, Tru. Nendi? Lho aku minangkani ngendikaning Pukulun Bathara Trata. Kon munggah ning kayangan. Ajare arep ganti kostum. Seragam saka pimpinamu. Wah, iya, Deng. Kok ndak ketokne aku ki ora terpimpin ya. Ha iya. Ilayana mati bro Metri loso manglono mangapitira gending kutut manggung marioneng tapane si Joko Loro lertate ciya mandra kini ya nonton si Joko lamar
Sri Mbembem. Mbok Sri Gading. Mbok Sri Gading isor mlati sor kemuning. Mbok Sri Gading mlati sor kemuning. Tunjung bang ding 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 nang ning ning nang dung dang dang dung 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 dang ding ding dung dang ding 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 dang ding dang ding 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 dang ding dang ding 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 dang ding dang tak de tak geng geng geng. Wis senengane. Wah, gendeng apik-apik kok. Ana ora iso kendangane. Aku anggere ngendang ayak-ayak isane meng ngono kuwi. Gak jendak. Ndak jendak. Ndak jendak. Ndak jendak. Aku penae. Kok penak ora. Aku naik kayangan ya, Neng. Ya, sing ati-ati kon. Wah, seragame apik. Ha ya ngene iki, ana identitase jenenge we. PTSDB. Atas nama Bagong. Wah. Aku budal. Ya wis kono mangkat to. Ler sapating sun tumiling angulati. Ler sapating saya kowe kurang medun ngono. Ler sapating sun. Ndase rasa medun. Angel. Aku gendeng ya sakaremu. Sing kepenak. Apa jenenge? Apa kae, Truk? Sing endi? Lah wong aku ming sing metu saka siji lho. Ah saka siji yo. Meraino semopa. Oh, menyurah we goblok. Wis menyurah we. Ah sing endi? Ngenangin jo masuk angin hakeroang supaya tetap tangga gamelane terus tang sakaremu arep gendeng apa sakaremu tot kaya terus ya. Wah. Ra cocok kendang. Aku nek ora nggawa gawan kendang dhewe wis ra. Dang dang tulung jeng dang dang tulung jeng tulung tangge tak pun tandet jeng dang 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 kuwi meneh
wenengke wae sak polah-polahe. Unjang pangantarate Utak jejeli selop cangkemmu lho. Ora ngerti iringan kok bujal garing. Mangga kula dherekaken. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris risang ngawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik gaur kencang warudayang pak pong buk boleng kali cedhe sapa sing gawe iki lha kok dadi wah kaget aku nganggo sandangan kaya mengkene iki Bagong lho ngam tiwan perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sung ngremuk dadi ndika sambang rapet sambang liling tung tak tungdang tak ndelang-ndelang golek ana watu kepruke ndase inggih Bu Kulun kula ingkang abdipun Bagong wah lah kok dadi sandangamu bareng dadi sarta sinampiran kewajiban jaga kayangan lah kok dadi wah ora ketang sithik ya mundak bagus. Panjenengan ngece kalian kula Bu. Kula mboten mindak bagor bagor piye? Bagus babar belas Bu Kulun. Malah menika busananipun ketinggal sedaya sami sesak. Wis ora dadi ngopo sing bagus kowe wani lan kowe sagun jaga kayangan kasinggihan mengkater Bu Kulun. Ingkang minangka dadi kenaman kayangan jenenge Prabu Dirgayaksa. Ngetapke para wadya balaning kabeh padha wujuding buta. Ulun paring dawuh kalawan jeneng kita gandeng kita mung kewajiban jaga kayangan. Sing wigati bisa piye carane nentremke kelawan sarta ngendhake kamurkaning Prabu Dirgayaksa sak wadya balane. Dimen kayangan tentrem aja nganti ana tumetes sing getih. Aja nganti ana ingkang dadi korban. Kita kudu ngulir budi ngasah kadiwasan Bagong mekaten Bu Kulun. Kanthi cara-cara sistem ing sampun kula ngertos. Jumbo kalih menapa sampun dipun perintahaken saking pimpinan kula. Kumpul sak mangke kula menika dados keamanan wonten ing kayang. Dinten mangke badhe kula ginakaken cara-cara supados sak mangke sampun ngantos wonten dumawahing kurban. Wonten ing pihak kedua belah pihak. Mangkat dina iki ana repat kepanasan menapa dereng dipun yupi-yupi. Repat kepanasan ki jeneng aja ora kok diyupi-yupi dengkul kita. Mangkat to nuning ngestaken dawuh kula nyuwun pamit tambahing donga pangestu paduka wangebi kula batur nurut.
Mugi-mugi kula saged angentas memean tenang ngentasi karya pukulun. Wah. Mobang kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pinipanca Dirga bau namen anyang manteni mawang amang toang wonten timbalan ingat namun nyuwun apa kabeh para wadyabala isih duwe kareket bantu lawan panjenengan ingsun Prabu Dirga Yaksa nggone bakal ngrabasing kayangan kepengin dadi ratu ning dewa nyet anyeh manggem ing nawa mangan ing atuk ing lengkang Prabu Dirga Yaksa Kang mangkono iki wis ana pirang dina dewa nggone tutup korisela matangkep. Miturut saking pamit angkul sampun tikang dinten lengan menika. Nyamraput anggenipun teng wonten ing karepat kepanasan 3 dina katingian mekaten. Wah, tak tebak korisela matangkep, ah. Maruta saking kutha Sangkara kula yen namutusa Sang Sri bujleng iblis lanang padha cek-cekan Truk kok ana karburatore ya karburator piye sing mburi kae lho sing ngarep kuwi butane wangun. Ojang gedhe suarane ambar sing mburi iki kendrone. Enten ana ngono nek do nglokor. Iya. Iso iki, Kang. Iki goleki sepuyere wae modar iki, Tru. Sopo iki? Niwang sukmono mangadilene ngono sae. Wis Kang biasa wae kesuwen. Omong biasa ngono kuwi kesuwen. Takon karo aku jago ning dewa. Sapa? Cindhe Laras. Bagong, kowe sapa? Aku Dirga Yaksa. Unden omau. Ayo ndi dewa. Ndi dewane aku bakal lenggah dampar ana ing kadewatan. Kowe yen kena tak pringgake sarana becik kowe baliya. Aja ganggu kadewatan. Kadewatan ki wis sah minangka dadi sembaning para titah, minangka dadi piyai sing padha nastithekake lakuning para titah. Ora ngawu gawan ngawur. Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati gak tanpa petung. Mergo ati iki ana pambujuking tumindak sing ala, ana pamunjuk tumindak sing becik. Neng kono do krah antaraning ati becik lan ati ala.
Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhake karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwihi marang kemampuanmu. Oh, la dalah. Engko sing mburi tak gulunge ngono. Wah, nggak copot kabulature mesti mati. Aja dipateni truk ditelukke iki dawuhing dewa ora kena ana Rajapati. Oh iya. Kowe ngono mepalangi niate Dirga Yaksa. Pancen kepara nyata. Kowe wani karo aku. Kosek aku ora ndek niat memungsuhan karo kowe. Ora usah ndadakakean gunem sing tanpa guna. Nang kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kowe niatmu kaya ngono aku mung saderma ngladeni karo kowe. Ah. Wah. Waduh. Minggir. Oh. Ha. Oh. Perang jagoning dewa karo apa jeneng sing raman kadewatan ling iriming sembrana. Iya. Pamer leda iso imbal. Agah aku terus. Iya biasa. Kuwi sing mimpin gareng. Gareng ngendang lho. Ah. Pritile tangane ora. Ngendang kok tangane wak kuwi kaya ngoncaki kewaci. Kaya ngoncaki bak anu apa? Kaya ngoncaki bakule anu apa jenenge? Sing apa? Anu nek perlu ganjur. Wah, ayo ora apa-apa. Ganjur dadi ketok aku nek perang ki wangun. Ya, ganjur, Reng. Hah? Ganjur. Ganjur piye? Waduh, aku iki khusus pengendang sampah Ganjur ki sing piye omongane? Ganjur ki dadak ole ming luro-luro, ming kuwi tok. Heeh, ora nggo 6. Ora. Rung-dung-dung, dak. Wah, kuwi terus kok kendange meng kendang cilik kendang gedhe. Rung, rang, prak. Dak. Rung, rak, dak. Ngono. Kuwi perang gedhe. Ora nggo batangan kili-kita. Ora. Kili-kita. Oke, dadi. Oh, kancaku rasa latihan dadi kok. Ah, bukane. Ayo kendang gedhe. Dah. Lane. Oh ya, aku kedapuk kon nabuhi Bagong ya ora kose. Piye Gong sida ganjur? Sida. Ganjur apa ganjuran? Pal-bapang. Nabrak ndasmu kowe. Ora nesu. Senopati kono ganjur terus. Ya. Udus. Weh. Wah, aku ngapa ki mau? Ayo mbiyen dilatih pencang.
Gareng sesek. Reng. Dan pentasku ora diringi wong. Truk. Gareng ngene. Butane wis ketingkes. Oh iya. Tenang wae. Gareng ngene. Wah, iso dipotong iki bayar iki. Ganjur mau. Begitu iki buta iki tak cekel sirah iki ndang iki ndang. Tak drang ngono, ora dadakan. Rasane ra ono. Oh, aduh, ganjur. Ora rasa reng, rasa. Kamu ora we? Waduh. Aku aja tok cekel kaya ngene. Kowe nek ora manut karo aku. Tenan. Tak unter gulumu pedhothek modar kowe. Waduh, aja. Tanah urip. Ning kowe ora galak. Kowe kena ditata, kowe kena diatur. Kayangan ben tentrem saka aku. Ya? Paham ta kowe? Iya, paham. Ngayal kok gandul sirahmu kowe ngayal. Ngayal aja. Truk, sing ngedram sapa sing ngedram? Gareng. Jan gareng apa-apa dirangkep. Datu ngono disus. Ora kalam sami. Kapok aku tak culke ning manut karo gandul sirahmu kowe. Hot. Nyuwuk rasa karepe dhewe. Suwe nek kono kuwi njur suwe dak ora. Iki mau sampah Bu. Sampah. Wah, pentas ora sukses iki jan. Iringan rusak. Sesuk golek penata iringan liyane gareng lho. Mangkel aku. Ha iki piye iki? Ben suasanane Bali sampake sik, Reng. Sampake sik. Aduh. Ngati-ati. Susu mah nyampar gendere penerus aku. Piye? Ha iki rada lara engko dekul to. Kendangane, aku sik kendang. Terus, apik kowe sing ngandang. Sesuk bengi gareng tak usah dikabari. Oh iya. Diomongi nek celimene batal. Oh iya. Senget aku. Dirgayaksa. Ana dawuhmu apa? Ayo kowe sak wadya balamu bali ora gawe kisruh kayangan. Kowe sadar kudune. Kowe sebagai kawulaning dewa aja kok pisan-pisan kowe iki duwe niat. Ya kuwi gegeden nempiak kurang cagak. Kakan gluduk kurang udan. Iya. Duwe niat ning ora tok seimbangke karo kekuatanmu. Aku iki mung makhluk biasa, kowe mung makhluk padha aku arep dadi dewaning para dewa. Nek dewaning para dewa tok asta, tok gawa, kowe kelakon. Apa kowe iso gawe tentreming jagat kaya dewa-dewa kuwi? Iso? Iya. Dipikir ora? Janji Joko Pengalasan. Isih mapan ana ing kayangan, aku sing tukang jaga kayangan gawe tentreming kayangan. Aja pisan-pisan gawe kisruh. Ya. Aja ngegowo dhewe kancamu akeh. Kancaku ya akeh nek tak ketapke. Ning aku didhawuhi karo pimpinanku aja nganti tumindak analogi. Truk. Kekerasan anarkis. Aku ora entuk tumindak nglarani karo kowe karo kanca-kancamu nek kowe arep gawe rusak. Nek iso tak kalahke ning sarana tembung sing apik, sarana tembung sing alus, nganggo esem sing apik, nganggo rasa semanak lan rasa pasduluran.
Arep tukang jaga ngene iki ning lebih mengutamakan keramahan daripada kenakalan. Iya, yen ngono aku tak bali Joko Pengalasan. Bagong. Oh iya Bagong. Aku tak bali Joko Bagong Pengalasan. Joko Bagong Pengalasan. Jenengku mulak-malik. Iya wis iya aku ngaturake panuwun. Syukur-syukur Bagong dene kita wis bisa gawe tentrem kayangan. Kita wis jaga katentremaning kayangan. Nggih Bu Kulur. Lho. Gareng sikile kok diperban kok. Nyampar nder penerus kula. Ah, wis ora apa-apa aku dadi pitukane Bagong wis bisa gawe tentrem kayangan. Muga-muga sarana Bagong ingkang duwe sifat kaya mengkono kuwi dadi patulan dan tumraping sapa wae ora nggunakake cara sing kasar ning luwih becik nggunakake cara sing halus. Kanthi rasa semanak lan pasduluran kabeh bisa ayem, tentrem, nirbaya, nirwikara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.